Niki kangkang sing biasa melarat, biasa lemah itu kudu belajar niki. Ada hal-hal yang kamu lemah itu musibah, salah. Misalnya orang Islam kere kabeh terus buruhe Cina, misalnya buruhe non Muslim. Gara-gara kere lemah jadi buruh. Mereka berhak ngelarang kita sholat. Nggih. Nak sholat dipecat. Saya ulang lagi ya. Kangkang sing melarat kudu tobat lah. Maksudnya ya aja nemen-nemen melarat. Biye-biye itu ndak semuanya melarat lemah itu baik. Ya saya ulang lagi. Ndak semuanya melarat lemah itu baik. Misalnya gini. Misalnya wong Islam itu lemah melarat, lemah SDM rendah. Terus jadi buruh. Jadi apa? Terus bosnya melarang sholat. Kalau sholat dipecat, kita kalah enggak? Kalah kan? Terus negara dikelola orang non-muslim yang jahat sama Islam. Masjid dianggap ilegal, kriminal. Ibadah dianggap kriminal. Problem enggak? Lemah itu problem, no? Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Fathih. Utawi kibab nerangno surat Fatah. Ini ku surat Inna Fatahna laka Fataham Mubina. Madaniyatun te surat Fatah iku bangsa Madani. Bangsa Madani turun setelah napa? Hijrah, meskipun kejadiannya di Mekkah. Terus definisi Madaniyah itu asal turun setelah hijrah disebut Madani, meskipun peristiwa Fathu itu di Mekkah. Jadi wa ya utawi suratul Fathi tis'un iku 9 wa isruna lan 20 apane ayatan ayat. Inna fatahna laka fatham mubina. Inna saat temen ingsun Allah fatahna ngekei kemenangan ingsun. Pemutusno menang ingsun, kowe tak putusno menang. Keputusan menang laka manfaat kedue sira Muhammad. Qadaina tegese mustasna ingsun bi fathi kata kelawan kabukae kota Mekah wa ghiriha lan liyane Mekah fil mustaqbali ing dalem zaman sing ape teka. Oleh buka unwatan kelawan kekuatan yang memaksa wong Arab namune unwah unwatan waliane sulhan napa waliane sulhan. Jadi sebenarnya bacanya secara masdar itu anwah napa bi fathil ain napa. Nah, secara disiplin lughat itu kalau sudah alamiah itu harus dirubah dari bentuk masdar ya. Jadi kalau ingin jadi alamiah, jadi napa? Alamiah itu harus dirubah dari bentuk napa? Masdar. Bisa dikurangi, ditambah atau harokatnya dirubah. Misalnya khola'a yakhla'u khol'an napa? Khol'an itu nyopot napa? Nah, untuk perempuan yang ingin tercopot dari suaminya itu disebut khulu'. Nah, dirubah harokatnya no? Dirubah. Ya memang adat Arab nggih ngoten. Qara'a yaqra'u Qur'an no? Qur'an terus qara'a yaqra'u qira'atan ketika ingin jadi alamiah jadi Qur'anan no? Qur'anan. Memang adat bahasa ngoten terus kalau lafaz untuk keluar dari masdar niku dirubah no? Dirubah. Normalnya ngoten senen. Mulane gak rata-rata kiye maca unwatan napa? Unwatan dirubah dari anwah. Sama khazana yahzanu khazanan husnan itu ada yang masih makna masdar, ada yang makna napa? Alamiah. Olehmu buka maksa bijihadika sebab jihad sira. Fathan lan buka mubinan kang jelas. Ai bayinan kese jelas dohiron dohir. Allah pasti memutuskan engkau yang menang Muhammad. Meskipun saiki zahire kalah, tapi Allah sudah memutuskan engkau pasti menang. Liyaghfira supaya nyepura laka maring sira sapa Allah. Bijihadika sebab jihad sira. Allah nyepura mak ing apa wae takodama kang dise apa ma ming dambika saking kesalahan sira wa malan perkara ta akhara kang akhir apa ma. Aminhu tegese saking dambika. Terus seperti keyakinan ahli sunnah wal jamaah, semua istilah salah pada Nabi atau dosa yang diterapkan istilah itu pada sinten Nabi itu disebut mimbabi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Satu kesalahan yang tidak punya akibat apapun. Ya, satu kesalahan sing tidak punya akibat apapun sing mestine iku cara kita ini tidak salah. Berhubung Nabi
sidik ngono wis dianggap napa? Salah. Itu jadi mimba bi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Sesuatu yang andekan dengan ukuran abror. Abror itu kelas di bawah muqarrabin itu disebut hasanah. Tapi kalau dibanding muqarrabin itu disebut sayyi'ah. Tiga ngeten. Contoh paling gampang ngeten, ulama di sini nyontokno masuk akal. Kangkang tak kon milih duit 1 miliar ambek 100 juta. Terus kangkangmu milih 100 juta. Iku yo goblok tapi ora nemen. Yo salah sithik no. Tapi nak dikongkon milih duit 1 miliar nyun sewu terus sampai pasir, terus sampai telo kok milih telo iku goblok nemen no. Nah istihad itu kayak gitu. Istihad itu suatu yang dua pilihan yang sama-sama masih masuk akal. Ayo jadi sama-sama masuk akal itu mimbabi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Tapi nak liyane gak masuk akal itu wis pancen salah tenan apa? Salah tenan. Walhasil nabi ku ya ditakdir salah tapi salah iku mimbabi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Dadi kamane ana wong duwe sandal merek tapi milih nganggo jepit. Wong ya salah tapi nyatane cek sandalan. Yes, pokoknya afdal lebih fadil mesti afal. Pokoknya tidak sampai fatal apa? Tidak sampai. Tapi ukuran Nabi harus ditegur pangeran apa? Harus ditegur pangeran. Itarhuba supaya seneng sapa ummatuka umat sira. Nambah waca mutadi li turo hiba supaya ngekeki semangat sira ta nyenengno sira umataka umat sira mbok senengno fil jihad ing dalam gelem jihad. Jadi kita semua pasti tidak ekstremis. Seolah lagi kita semua pasti tidak ekstremis. Tapi ada momentum yang jihad itu penting. Sekamane kok saiki fatwa sopan itu untuk momentum, untuk momentum. Tapi zaman Belanda, terus kowe nyarano wong kon sopan ambek Belanda itu kebodohan, no. Mosok koyo riyen cerita Belanda wis penjajah diundang Ndoro, no. Diundang napa? Ndoro. Ono kebodohan, no. Tentu momentum saat itu yang baik napa jihad, no. Ngusir Belanda dari napa Indonesia. Apalagi zaman Nabi ngadepi Abu Jahal, Abu Lahab. Terus misalnya Nabi nanamno akhlak karimah sama Abu Jahal, kan ora kebayang. Terus kangkang kon mijeti sinten Abu Jahal. Ora kebayang kan. Terus kangkang gekno kopi apa? Abu Jahal. Monggo bareng Abu Jahal metingkrang terus ngongkon. Kok nerokok. Terus kangkang muni apa? Sami'na wa ta'na. Iku sopan tak goblok. Goblok. Nah, dadi kabeh ono momentume. Kaya kaya wong liberal terus Islam itu jihad, Islam itu pedang, Islam itu saif, Islam itu radikal ora ngono, ono momentum napa? Zaman Belanda jajah kita ya tentu kita jihad napa? Ya jihad. Sawise damai ya kangkang kadang dukung tim Belanda no. Wong dunyane wis napa? Damai. Dhisik Jepang itu penjajah no. Saiki kangkang gak di motor Jepang ya ngelu no. Kabeh iku momentum napa? Momentum. Nah iku jenenge kabeh iku muqtadul hal. Nggih kabeh iku muqtadul hal. Dadi mulane al hukmu yaduru ma illatihi wujudan wa adaman. Wa al hukmu yaduru ma illatihi wujudan. Kaya calon mertuamu nganggep kowe saiki prospek. Bareng didelok kok ngentekno donya dianggap problem. Ya tahu di statusno prospek saiki di statusno problem. Utawa walian. Pertama dianggap mantu sing nggo musibah. Jebule karir apik. Nah, berarti sangka problem jadi berkah. Atau zigzag kadang problem. Kadang problem, kadang berkah, kadang problem, kadang berkah. Iku jenenge mantu varian no. Tapi apapun itu kabeh hukum iku ana muqtadal hal. Nabi yo pernah damai mbek wong kafir, nggih nate perang, nggih nate damai lagi. Kabeh iku muqtadal hal. Sebab apa al-hukmu ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Jadi al-hukmu te hukum ya duru itu berputar apa hukum ma illatihi sertane alasane hukum wujudan baik zaman wujude atau adaman atau zaman ora anane. Di Allah nggih beberapa kali nyarano kudu damai mbek wong kafir. Karena jenis yang suka damai disebut kafir dhimmi, kafir muahad, kafir musta'man. Kayak kafir-kafir Indonesia itu kafir damai. Nah ada momentum di mana kita ini diperangi, ya berarti kafire harbi, melebune qatilul ladina yuqatilunakum. Ya kowe kudu merangi wong sing merangi kowe. Mosok zaman Jepang rene jajah kowe monggo. Monggo nak ngersakno mateni mbok kula. Anu ya goblok no.
Masa nanam akhlak karimah ganggu Abu Jahal paham itu. Sekoyo apa gak ada kopi sinten? Abu Jahal. Ada lu mijeti Abu Jahal. Lucu to apa? Bareng dikongkon menapa sam'an wa ta'atan. Napa sam'an? Takok kok bar mijeti Abu Jahal. Madosi berkah. Kacau gak? Kacau. Jadi kafe ku ono naife ketika momentumnya kelewat ku ono naife. Nabi nate damai lami, nate perang lami, nate setengah damai, setengah perang. Kabeh iku pokoke muqtadul hal napa? Muqtadul hal. Dadi wa utawi ikilah dzambun. Kok Nabi diistilahno salah. Padahal hakikate Nabi mboten nate salah, maksum. Iku ma'awalun den takwil li ismatil anbiya krana kajagane para nabi alaihi wassalatu wassalam. Jadi Nabi ketika ada istilah salah itu harus kita takwil karena Nabi berstatus maksum. Meskipun ono istilah sangka Allah disebut min dambika napa? Tapi tetap kita takwil. Napa kita takwil. Ya sekamane wae. Barang sepele lah nak pancen salah ya koyo dianggap salah. Ya wae misalnya ono wong dikei dhuwit 1 juta, ambek 950.000. Kok milih 900.000 ya terus koyo salah no? Berbandingan ya 1 juta. Meskipun tidak punya akibat apa-apa, napa mboten gadah akibat. Nah, kira-kira salah Nabi itu mirip-mirip seperti itu. Salah yang enggak punya akibat apa. Tapi nak salah ini kan fatal. Kon ning nggon sing lapang, milih mlebu neraka, itu kan salah fatal. Ono ratan apik liwat terus mobil mbok liwat jurang ya apik. Itu fatal kan? Nah, fatal itu kan. Jadi KB itu ada. Nah salahnya Nabi itu tidak pernah seperti itu. Namun tidak pernah. Misalnya saya beri contoh. Allah itu mangkel banget ambek wong munafik, mangkel banget. Sehingga Allah itu punya cara boleh dibahasakan. Allah punya ketentuan. Muhammad kamu tidak boleh nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay. Tapi Nabi itu punya perhitungan. Abdullah bin Ubay itu anaknya itu soleh, santri khusyuk, sregep. Bapaknya ketua munafik tapi anaknya ketua pondok. Jadi bapaknya ketua munafik. Wah orang orang santri sergap kaya anak Abdullah bin Ubay bin Salul. Jenenge gak Abdullah sama memang. Berarti Abdullah bin Abdullah. Nah yang ngaturi nyolati Roisul Munafikin itu putrane. Cara saiki sowan ya Rasulullah bapak kula kapundhut, tolong jenengan yang nyolati. Nabi memilih nyolati karena yang minta anaknya, no? Umar itu milih ndak nyolati. Sampai Umar protes, ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat cangkeme Abdul bin Ubay sing elek Islam ini. Nabi tetap menjawab, tidak saya akan menyolati dia. Akan menyolati dia. Tapi kan ngeten-ngeten sesuai walhasil terakhir pas Nabi sudah di depan jenazahnya Abdul bin Ubay, Allah ngendikan wala tusolli ala ahadim minhum mata abada. Kamu Muhammad jangan pernah nyolati orang-orang munafik. Nah seperti itu sampai sekarang ulama itu anut pendapatnya Kanjeng Nabi. Nah ono wong fasik, ono wong nakalis, tetap kita itu yes, pokoknya tetap apik. Nah baru kayak sikap Nabi seperti itu, satu kampungnya Abdul bin Ubay itu Islam semua. Wong kok apike ngono, mesti elek-elek Muhammad koyo ngono tetep rawuh ning jenazah Abdul bin Ubay. Jadi Nabi ditegur pangeran, tapi berkah apikane Nabi ku dadekno kampungnya Abdul bin Ubay ku Islam kabeh. Nah, cara Nabi nuruti gengsi terus gak rawuh, kan koyo nyun sewu kok pendendam napa? Tapi Nabi rawuh pengen ditegur aja lemat aja salat. Tapi Allah tetap ngregani aluse Nabi dadekno kaume iku Islam. Lah iku jenenge salah wong-wong saleh iku ya ngono-ngono wae napa? Salah yang enggak punya akibat apapun. Mergo wae nggih. Dia tetap berkah. Ini salah Nabi itu tetap berkah. Terus nah itu yang paling angel ning bab takwil, bab sesuai walhasil mukmin babi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Sesuatu sing cara kelas kita tetap itu baik, tapi kanggo Nabi cara jauh gak pantes, no? Baik gak pantes. Terus ada lagi salah Nabi yang cara Allah salah, tapi cara istihad benar gitu ning peristiwa Abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Abdullah bin Ummi Maktum niku ora ampun Islam, no? Pun Islam. Nggih pun saged ngaji. Terus minta Nabi itu mengajari ngaji. Alimni mimma 'allamaka Allah.
Terus Nabi saat itu punya tamu orang-orang kafir, tokoh lagi minta dijelaskan Islam. Gamane konsultasi Islam. Singkat cerita Nabi memilih ceramah atau konsultasi jawab pertanyaan yang kafir sing konsultasi Islam. Nah karena Abdul bin Umi Maktum wijak akma buta, itu menyela terus. Setiap Nabi nerangkan Islam ngene-ngene nyela. Nabi jatah kula mulang, alimni mimma alim kula nggih ulang lah. Ampun jawab tiang niku terus kula nggih ulang. Walhasil Nabi tersinggung, fa'aradu Nabi terus gak berkenan apa? Wong tangan mulang wong kafir kok disela. Napa? Lah Abdul bin Maktum yo ora salah, ndekne ku akma. Dadi ora ngerti nek Nabi ku nembe sibuk mulang wong kafir. Nah, terus Nabi aradu iku ngono. Nah, bahasa iku muka masam Nabi gak nyaman. Wa tawalla iku mingu. Allah cara berpikir ora koyo Kanjeng Nabi. Lala pas niku di saat itu Allah cara nyalahno Nabi. Abdul bin Maktum sekaruan iman. Mulane regani wong karuan iman. Wong kafir mbok rewangi ngono urung mesti iman. Dadi nganggo kaidah al yakin la yuzalu bisyak. Nabi nganggo kaidah cara Jawane ora oleh taksilul hasil. Nah itu kan mirip napa? Lah kira-kira saleh Nabi mirip-mirip ngono. Jadi kan banyak kan kiai nak ditamoni pejabat, tamoni wong nasional oleh hormat tenanan. Nak tamoni santri biasa. Mergo senenge wong nasional ning kiai iku pas-pasan. Berarti butuh napa? Servis. Senenge santri ning kiai iku tenanan. Mulane ora perlu servis. Dan itu nyatanya itu yang dilakukan ulama ila yaumil kiamah. Masyhur kan Nabi nak ambek wong sing lagi Islam kan juga ibu banyak no. Sampai sahabat protes kita iman lebih lama tapi engkau tidak ngasih napa? Banyak. Terus jawab Nabi, wong-wong sing Islami pas-pasan itu ata'allafuhum alal Islam. Paham ya? Lah itu masalah istihad, nama? Masalah istihad, dia mirip. Cara bapak dia nak guyon. Istihad contoh paling gampang ini loh. Wong lu seneng adzan suara api, tapi nak aku seneng suara elek. Kok ben kaget do tangi kabeh. Itu kan mirip yo mirip. Ono kang suarane wapi, terus adzan. Kan sing ahli pakar perturuan itu kan koyo diuru-uru no. Sono kang suarane persak ngingatkan kematian. Dan kemiskinan. Terus adzane iku koyo nada ono gempa. Koyo Anda warning dini koyo adzan peringatan apa dini. Gempa atau prahara kan kesunatannya adzan juga kan. Ono kang suarane elek, raine elek. Terus spesial nada musibah. Oh, itu kan sing krungu langsung tangi. Ka'annal qiyamata qomat. Napa? Ka'annal qiyamata qomat. Tangi subuh. Ambek ndi adzan wae elek dadekno tangi subuh, ambek adzan apik koyo uru-uru wong turu. Ya misalnya ono pertanyaan ngono apik. Apik sing elek dadekno wong tangi subuh. Ya, tapi kan ora mungkin syariat kok ngono iku. Syariat kok bela swara elek kan mboten mungkin. Nah, itu masalah istihad. Istihad itu ciri utamanya itu mirip no. Mirip makanya di hukum istihad ana ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Dadi ra'yi te pendapat ingsun shawabun sing bener. Meskipun yahtamilu al-khoto'a, meskipun pendapat saya itu mungkin salah. Tapi kalau memberi nilai orang lain, warok yuka khoto'un, pendapat anda ini salah, tapi yahtamilu so'ab. Bisa saja yang benar. Jadi jenis istihad itu masalah yahtamilu. Apa? Yahtamilu. Jadi ya itu kayak iya kayak enggak. Nah istihadnya Nabi juga gitu. Kadang yang nyunjau tentang Abu Bakar, tentang Umar. Tapi orang niat ngelama karena kayak iya kayak orang, apa kayak iya kayak tadi. Umar nentang Nabi ketika badhe nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul. Abu Bakar dukung. Nabi milah pendapatnya Abu Bakar. Pangeran bener Umar. Tapi tetap secara istihad sing dilampahi Nabi itu sing dibenerno secara istihad ila yaumil kiamah. Pangeran yo maklumi ya serapi piye pangeran iki senenge ana Nabi ini istihad ya seneng. Katalah cerita-cerita mirip-mirip seperti itu tuh banyak. Ya mirip-mirip seperti itu banyak. Atas masalah sing terkenal gini Abasa Watawalla. Itu mulai guru-guru kita mbek wong nasional, wong sing senenge kiai pas-pasan kan lebih memberi servis timbang mbek kangkang sing senenge kiai wis permanen, paham ya? Iku otomatis napa?
otomatis. Itu mirip napa abasa wa tawalla anja'ahul a'ma. Tapi nyatanya Kanjeng Nabi ditegur pangeran. Tapi yo setelah itu Nabi begitu terus sesuai ijtihadnya. Dan setelah itu nyatanya sama Allah dibiarkan dan dibenarkan. Itu nunjukno nak ya negur wae ra akibat apa. Wah ya negur wae gak ada akibat apa. Itu jenenge wa huwa awalun ismatil anbiya. Dan itu ya jadi tidak semua kesalahan itu akibat fatal. Ya sekali kangkang lah. Sakjane cara teori sing dadi imam iku apik sing paling apik. Apik sing paling misale kangkang yang milih sing wis umur, ahli fikih sing ngene-ngene. Tapi kalau itu terus-menerus akan jadi keangkuhan. Wong mau diimami wong sing sak ngisore akan melahirkan keangkuhan. Mulane Nabi ya nanti ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Tapi melihat imam itu ketua delegasi, jebule imame culun. Ketua supir panglima kok culun kan ya lucu. Nah delok ngono imam harus sempurna no? Karena imam domin sing nanggung Fatihah nak salah di imam, sing kok nak ono sahwi piye imam semuanya itu dibebankan imam jebule imame culun. Misalnya kan repot no? Nak ndelok iku nggih repot. Tapi nak ndelok ben ora angkuh no. Sae imam sak kecekele iku sae. Nyatane Abdul bin Umar nate makmum Hajjat bin Yusuf gendo-gendone wong Hajjat bin Yusuf. Berapa tragedi perang sing gara-gara Hajjat bin Yusuf orang biadab betul Hajjat. Tapi Abdul bin Umar nate makmum Hajjat. Wis sing diceritani Imam Syafi'i. Makanya terus ono istihad. Nah, kula piyambak imam sak kecekel wae. Engko kowe nak pulang kampung nak nganggo standar ideal ono wong tuwek Fatihah ra bener. Ono sing nom pahpoh. Wan terus repot, masa apa imam koyok pilkada, no? Mereka nyeleksi, no? Iki unggul neng afkoh, tapi jeblok neng akro. Iki neng akro, apik tapi asan cek cilik. Iki nom tapi menang nasab. Iki menang nasab tapi kalah akro kan terus seleksi kan panjang, no? Kalau itu dituruti kan panjang. Nah itu jenis masalah istihad, no? Masalah no? Ra'yi sawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilul sawab. Tentu setelah kita istihad tuh memberi nilai kita ini yang benar karena kita kadung milih kan harus ro'i sawabun. Ketika sekolah milih di pondok ora kakean pelaturan, ora kakean keamanan. Nanti kalau kebanyakan keamanan nanti orang terlatih takut sama keamanan, tidak takut sama Allah Subhanahu wa taala. Itu kan jangka panjangnya tidak bagus. Tapi ada juga pondok yang suka ada keamanan. Sebagai hidayat pas-pasan itu dikawal. Misalnya, jadi kiai-kiai sing pondoknya keamanannya agak, aku yakin nak santri ini hidayatnya pas, sehingga butuh apa? Keamanan. Lah aku itu yakin kangkang tawakalis bener. Lah mondok kurang kiriman, tetap bagian arah saking tingginya tawakal ya. Kiriman kurang, wong tua sayangnya pas, asa, tetap happy karena tawakalnya kelas tinggi. Tapi ya pendapat no. Ra'yi shawabun yahtamilul khata' wa ra'yu ka khata'un yahtamilus shawab. Nah, di bab-bab istihad itu ranahnya seperti itu dan itu pasti. Mboten kok mungkin itu pasti. Mulane riyen Mbah Mun nak salat akhir, riyen Mbah Karim nak salat ya akhir. Nak cara sing pro salat awal iku piye-piye wektu iku gak mesti urip ya ora mesti. Mulane tabadur ning nang salat nang wis no. Tapi sing salat akhir iku duwe konstitusi. Nak kabeh salat awal nanti dikira salat awal itu syarat sah. Sehingga engko ana wong salat dhuwur jam 2 terus kaya ora sah. Mulane kudu ana kiai sing jaga salat akhir wektu ben wong roh batas akhir. Paham ya roh? Umpama saiki kiai sak Indonesia kuwabe salat awal wektu, engko sing salat jam 2 kok tersangka. Wes aku nak pas mulai contoh paling gampang. Kangkang nak lagi mulai terus salat dhuwur jam 2. Dianggap capek ta jambeling. Jambeling kan? Selain faktanya beling maksudnya itu. Maksudnya jajal ya. Nah ning pondok salat jam 2 kan kok tenang oh. Wis do ngerti nek iku rong kharajal waktu. Jajal ke mulai. Wong tuamu terus kowe salat jam 2 kok subuh mepet tuluus samsi. Santri opo? Tapi yo mau nak kabeh salat awal nanti dikira itu syarat sah. Suatu saat sing salat akhir dianggap boten sah. Ane sono sini rakati salat akhir. Sing masyhur atau tokoh terkenal di Mbah Karim, Mbah Mun niku salat akhir terus. Ya selalu ada, tapi ya tidak banyak. Tapi harus selalu ada. Itu jenis istihad, no? Istihad.
Ijtihad itu sesuatu sing mau eling-eling apa ra'yi shawabun yahtamilul khata wa ra'yuka khata'un yahtamilus shawab. Jadi kalau kita sudah kadung mikir ngambil kesimpulan ya kita harus yakin ini yang benar no. Meskipun kita sadar mungkin salah. Dan pendapat orang lain karena kita tidak setuju ya kita beri tok salah dulu. Meskipun mungkin benar. Nah itu kan kaya ana wong didik anak ana sing sitok manja. Timbang anakku manja mbek wong liya tok tak manja. Terus ana sing sitok ora anak dimanja mari ngelama terus mbek anak dinas. Ya potensinya sama. Dimanja ya mungkin dinina bubukkan terus goblok. Dikerasi ya mungkin minggat. Potensi bahayanya ya sama. Ganggang ora roh wong tuane istihate piye ora roh. Kok dadi ngene iki ora roh istihate. Gak dimanja kiriman gak ganggang. Betul. Berarti wong tuamu nganggep kowe ku ahli tirakat. Iku siji. Atau kemungkinan dianggap ora prospek kok dibiayai. Nah, ora prospek kok. Gak kemungkinan bener sing ndi. Wis wae istihad iku. Ora roh cara berpikir wong tuamu ora. Ya ora kepengen roh. Ora panutanku. Ya tapi semua nabi yang disalahkan Allah iku murni masalah napa istihad. Dadi ra kena disalahno. Kayak Nabi Musa niku keras. Bareng kaum menyembah pedet niku mulai nyun sewu naboki Nabi Harun urip muring. Kowe dadi kiai piye ana nyembah anak pedet kok mbok bar. Tekem caramu dadi kiai piye? Ngamuk den. Ya juruhu ilaih napa? Suruh tapi ngamuk sampai pokoknya ngamuk-ngamuk. Saking ngamuke iku kitab Taurat itu dibanting. Cara Quran Islam Taufik bahaya Nabi Musa itu. Wong kitab suci kok dibanting hukumnya bahaya gitu cara iki. Wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilaih. Warang dene kan Nabi Harun kakak lebih sepuh. Barang diuring-uringi Nabi Musa dibuanting Nabi Harun itu tenang. Qala ya ibna umma la ta'khud bi rihiyati wala bi ra'si. Terus inni khasyitu an taqula farraqta baina bani Israil. Nabi Musa muring-muring ku pangeran seneng. Mosok ana umat sing nyembah anak pedet Nabi Musa teko santai. Teko ngerti umatnya sesat, misalnya nyun sewu cara kangkang tetap ngopi, terus tenang. Pangeran kan terus ya Nabi opo roh kemungkaran. Roh kemungkaran kok tenang-tenangnya Nabi opo kan ngono. Mulane Nabi Musa dipuji pangeran walam maroja Musa ila qaumi ghadbana marah besar kan ya ora lucu misalnya mulai umatnya nyembah pedet terus Nabi Musa teko tenang. Dikabari ini nembedo nyembah pedet tenang, tetap ngopi, sarapan terus tenang. Kan ya lucu Nabi kan. Tapi bareng muring-muring nyalahno Nabi Harun, pangeran ya tersinggung ya nyalahno. Isam kok muring-muring. Wong sing ngongkon kowe uzlah 40 dina iku sapa? Nganti do nyembah anak pedet kok tinggal uzlah. Akhirnya bisa seneng ae. Lah ya ngene, lah Nabi salah ngono iku. Misale ra muring-muring apa nyalan. Piye Nabi jeng ngono barang hak diinjak-injak kok meneng ae. Ya salah. Muring-muring. Kowe ku sing mire, sing ninggalo dakwah kok sing teko-teko. Muring-muring. Ya, ngomong Nabi ya dibaro, ora penting no. Napa? Ya kira-kira Nabi nyalahno, disalahno pangeran bab sing bab ijtihad napa? Jadi mimpi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Di semua, saya ulang lagi no, di semua perilaku Nabi nak cara lahir dianggap salah niku muawwalun napa? Muawwal ditakwil mergo ismatil anbiya. Mergo kabeh nabi iku maksum. Ya maksum itu ya sudah maksum. Paham kabeh di semua. Kaya Nabi Ibrahim nate njalukno sepuro bapake, padahal bapake cara lahir itu kafir. Ya disalahno mbek pangeran. Wong kafir mbok njalukno sepuro. Tapi kok misalnya Nabi Ibrahim kok mangkat mbek bapake ku ajarane sapa? Wong kok ambek wong tuane kok ngono. Itu sing pangeran ngono. Pangeran hobine ora ambek nabine ngono iku. Ya sekarang kena dipantau ya faluma biasa. Pangeran ya terserah pangeran. Misalnya Nabi Ibrahim kok pertama wangkot mbek wong tuane kuras, disiplin mergo wong tuane misale cara lahir kafir ya disalahno. Ajarane sapa wong tuane keras. Tapi bareng apian nemen-nemen nganti istighfar. Sing ngongkon sapa? Lah terus Nabi wis
apa dawe mengkani apa wa ma adri ma yufalu bi wala bikum in atabu ila ma yuha ilai. Pada akhirnya itu hubungannya dengan Allah itu ubudiyah itu ya ubudiyah, merasa tidak tahu, merasa tidak siapa-siapa, mau anut apa sing diperintahkan Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu sudah paham ya. Terus itu masalah-masalah istihad, masalah-masalah apa istihad. Mana Nabi sering diutus Allah kan ngendikan wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ilahin. Dunia sing terkait sosial itu aku ora roh. Bundi sing bener masalah sosial itu bukan masalah agama, masalah apa? Sosial. Kabeh iku fitnah, kabeh iku ujian. Tadi Nabi itu sangat dekat dengan keluarga. Wa angfir asyiratakal aqrabi. Tapi ketika terlalu dekat keluarga, problemnya Nabi itu milik semuanya. Karena Nabi itu milik kafatal linnas. Mosok wong liya dipadakno keluarga, kok ya salah. Prioritasno keluarga kok ya salah. Wong Nabi ini wong akeh kok prioritasno keluarga. Tapi kok misalnya wong liya padha mbek keluarga, piye keluarga mbek wong liya kok padha? Ya wis akhire Nabi ya takoki Bilal ya di rumah, sing sanak-sanak Muawiyah ya di rumah. Wis. Kadang-kadang diprotes. Ngene lho. Ya nak dadi nabi ku nak ana acara iku keluarga kok ngarep. Wong liya kok guri. Ora oleh mek pangeran. Tapi kok wong liya kok ngarep mesti ora oleh mek pangeran. Iku sapa? Dadi pokoke pangeran ngono. Ya sak kena diterang pokoke ngono. Dong tapi itu tadi tidak ada salah yang fatal nggih, tidak ada salah yang kabeh iku masalah ijtihad. Napa? Masalah ijtihad. Terus Nabi badhe nyolati Abdullah bin Ubay bin Salul. Nabi disalahno pangeran. Tapi barokah ijtihade Nabi iku dinut para wali ila yaumil qiyamah. Kata kang nyon sewu bocah-bocah sing mati oplosan, kiai-kiai do rawuh nyolati. Mergo ibuke dari majelis taklim, anake geng lah iku ibuke melok majelis ya ngregani ibuke, napa ngregani ibuke. Padha Nabi rawuh ning Abdul bin Ubay bin Salul ngregani anake. Paham ya? Niku tengene sarah-sarah hadis, para syurahul hadis dan sampai wakila aslama bimaji ila Abdullah bin Ubay alfu baitin min qaum. Sampai gara-gara saene Nabi nu 1000 rumah niku Islam. Sing dhisik ku mantan wong munafik kabeh, genge Abdul bin Ubay. Dadi bareng Nabi rawuh kebangetan jen pemimpin kita. Wong kok wangkote ngono, sing digedhingi wong kok apike ngono kok. Mergo rawuh napa? Rawuh. Jadi akhirnya anak buah Abdul bin Ubay bangetan cah ketuane kita, wong kok elek. Sing digedhingi wong kok apike ngono. Ya cara Nabi rawuh kan menjustifikasi mereka. Dan Muhammad pendendam. Kan panjang malah no. Mane kangkang benak digedingi masyarakat ya tenang. Santai no. Santai. Diusir mertua lagi masalah. Kan masalahnya numpang no. Gedingi tonggo tenang kan gak sing mbok nggoni no. Nak sing gedeng sing nggoni lah iku lagi masalah. Eling-eling apa? Wa huwa muawwalun li ismatil anbiya alaihi wassalatu bidalil iklan dalil al-aqli kang masuk akal. Al-Qotek kang memastikan, Al-Qotek kang mesti. Wow. Kenapa ada dalil akli yang pasti bahwa Nabi enggak boleh salah? Karena kita semua disuruh ikut Nabi. Ya, kita semua disuruh ikut Nabi. Kalau Nabi salah berarti kita disuruh ikut salah. Padahal enggak mungkin Allah memerintahkan kesalahan. Paham ya? Logikanya Pak Budi, kita semua diutus ikut Nabi. Kalau faktanya Nabi salah berarti kita disuruh ikut salah. Padahal Allah enggak mungkin memerintahkan kesalahan. Maka kesalahannya Nabi itu mimbabi hasanatil abrar sayyiatul muqarrabin. Ini pun harus diisi. Nabi itu ada kepastian secara dalil akal selamat minad dzunub sing boro-boro dosa. Dosa tidak salah Nabi. Karena wow masalah napa ijtihadiyah, napa masalah ijtihad. Walamu telam lam sing nggone liyaghfira lakawah. Kan tadi ada lam liyaghfira lakawah. Walamu telam lam liyaghfira iku lil ilati krana ilat al-ghaiyati kang bangsa tutup. Famat khuluha mongko utawi sing dileboni lam iku musabbabun. Iku mo sesuatu sing akibat. La sababun ora kok dadi sebab. Nah, iku masalah-masalah mantek. Jadi ini Muhammad ke tak paringi menang. Ben Allah nyepuro kowe. Maksudnya akibatnya menang itu di sepuro. Orang kok di sepuro itu sebab. Maksudnya ngeten nggih. Niki kangkang sing biasa melarat, biasa lemah itu kudu belajar niki. Ada hal-hal yang kamu lemah itu musibah, salah.
Misalnya wong Islam kere kabeh terus buruhe Cina, misalnya buruhe non muslim. Gara-gara kere lemah jadi buruh. Mereka berhak ngelarang kita sholat. Nggih. Nak sholat dipecat. Saya ulang lagi ya. Kangkang sing melarat kudu tobat lah. Maksudnya ya aja nemen-nemen melarat. Biye-biye iku ndak semuanya melarat lemah itu baik. Ya saya ulang lagi. Ndak semuanya melarat lemah itu baik. Misalnya gini. Misalnya wong Islam ku lemah melarat, lemah SDM-nya rendah. Terus jadi buruh. Jadi apa? Terus bosnya melarang sholat. Kalau sholat dipecat, kita kalah enggak? Kalah kan? Terus negara dikelola orang non-muslim yang jahat sama Islam. Masjid dianggap ilegal, kriminal. Ibadah dianggap kriminal. Problem enggak? Lemah itu problem, no? Ka'bah juga gitu. Ketika Nabi masih lemah, itu di seputar Ka'bah. Itu ada berhala, 360 jumlahnya. Ketua gengnya yang mimpin Abu Jahal. Semua ritual tentang kemusyrikan. Sekarang Ka'bah menjadi steril dari kemusyrikan, baru kayak Nabi tawaduk, baru kayak Nabi menang. Menang. Nah, di sini itu menang itu penting, no? Dan di antara sebab ghufrane Allah, itu mergo Nabi itu menang. Karena ada hal-hal yang nggak bisa diselesaikan dengan kalah, harus dengan menang. Mane kangkang rasa dewa no ini miskinan wa amini fakot kunta miskinan. No dari rasa donga fakot kunta miskinan. Jadi malaikat malah kaget. Ini miskin. Wes ngono Mas. Jawab piye? Ya dadi eling-eling. Maksudnya kangkang kula suwun sing melarat sing tawadhu yo aja nikmati teman-teman. Ya dinikmati aja suatu saat kowe kudu mulai kowe posisi menang. Mbok kapan namanya mati ora apa-apa. Penting tahu menang karena baru kayak menang kamu bisa mewarnai kampung kamu. Tapi nek kalah ndak kan? Ya saya ulang lagi. Ketika Ka'bah diatur sedemikian rupa, bebas berhala, bebas kemusyrikan. Itu baru kayak Nabi menang, baru kayak Nabi tawadhu. Menang. Sehingga kabeh Nabi kudu tahu menang. Inna fatahna laka fatham. Tapi menangin Nabi karena beliau figur yang sempurna, yo menang yo tawadhu. Itu ideal, apa? Tapi kan pernah ada periode bahwa tawadhu tok itu nyuwun sewu tidak menyelesaikan masalah. Paham ya? Mulane kudu inna fatahna. Misalnya kita tawadhu tok, bojomu lara, wong tuamu lara. Mau munamuni matur nuwun mbek nyumbang kan yo repot. Dan aku juga, entek piro Ibu? 50 juta. Gak masalah. Jebule gak masalah tapi dodol sawahe dhewe. Jebule dibiayai mbek donyane mbokmu dhewe. Ya jadi hebatnya pengiran. Jadi menang itu juga sababul ghufran. Apa menang itu juga sababul ghufran. Karena baru kayak menang itu kita bisa semuanya. Kan kadang kan bos-bos juga di Jakarta malah nyarat no kudu ono jamaah no. Pabriknya dikasih masjid malah syaratnya itu ono jamaah berarti kedara ono sholat ono jamaah. Ya jadi menang itu penting. Tapi ya nak sing ditakdiri cek orang menang ya cuma maksa menang semua cowok hise ngontali gotri ben jado kowe jenenge memaksakan apa maksakan malah mandek operasi malah panjang apa yang jelas menang itu penting ya tapi jangan paksakan mergo nek wis menang iku istilah Allah iku alamat ridane Allah niku di antarane niku sebutnya dengan surat Fatah surat Nur kan sahabat wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadalahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Jadi ciri utama ridane Allah niku sok mben aku wis ridho tenanan, kowe cara beragama iku posisi kuat. Wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadalahum. Kayak di Indonesia itu kan orang sholat nyaman, pengajian nyaman, enggak ada yang berani ganggu. Itu sudah ada tamkin, apa? Ada kekokohan, tamkin itu kokoh, nama. Mulane tanwin diarani mutamakin amkan. Kalau ada isim kok nerima tanwin, itu mutamakin amkan. Dia isim yang solid. Karena ciri utama isim itu adalah nerima tanwin dan dia masih menerima tanwin. Berarti keisimannya sempurna, no? Beda dengan isim yang ghairu munsharif itu mutamakin ghairu amkan. Isimnya enggak jelas. Wong ciri utama isim menapa tanwin kok dene mau napa? Itu wong masalah. Mulane diarani ghairu munsharif. Gak rontok-rontok ora bener ghairu munsharif. Nah, di antara ciri ridane Allah wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadalahum. Jadi agama itu dikasih kokoh. Wong ngaji nyaman, wong salat ku nyaman, wong dakwah ge nyaman. Intine ku yo menang ku duwe sisi sing dadekno disepurane Allah. Mergo dadekno kemenangane agamane Allah Subhanahu. Tapi aja dadi teroris, dadi ekstremis. Menang sing koyo teng Indonesia koyo wali-wali.
Glunak-glunuk sawangane sewantai, tapi ujug-ujug Indonesia mayoritas muslim. Ya santai wali-wali santai. Sedana tanggane dolanan gong ya tenang. Tapi ngerti-ngerti dirubah saiki ora nutuk gong, nutuk kentong. Wali ku rileks tapi mbok ujug-ujug ngerubah. Saiki rame tok ae gak gawe perubahan. Rame tok ora gawe perubahan. Ya eling-eling apa wala yumakkinanna lahum dilahumul ladir tadalahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna. Jadi mulane menang itu sababul ghufran. Apa menang itu di antara sababul ghufran. Jadi kena menang malah yaghfir laka wa ma taqaddama. Tapi tadi ya jangan dipaksakan. Apa jangan dipaksakan. Wa yutim malan nyempurnakno sapa Allah. Bil fathi kelan kemenangan al-mazkuri kang den sebut nikmat wa ing nikmate Allah in amahu tegese nikmate paringe nikmat Allah. In amahu tegese paringe nikmat Allah berarti idhofatul masdar li fa'ilihi napa idhofatul masdar li fa'ilihi. Kan gak mungkin menane ngene wa yutimma lan nyempurnakno sapa nikmat nikmat ing Allah. Allah di posisi menerima. Oh sembrono ya. Kafir halus ngono ngono. Lah ya masa Allah posisi al-mun'am sing diparingi nikmat. Tentu Allah al-mun'im napa? Berarti apa? Nikmatahu ing nikmate Allah. Berarti Allah posisi fa'il. Mulane digenti in amahu napa? Ing oleh paring nikmat Allah. Imam Suyuti sangira percaya niku kowe. Mergo nikmatahu kuwatire nikmate Allah. Mosok Allah entuk nikmat. Terus digenti napa? In amahu. Allah nyempurnakno paringe nikmat ning alaika ing atase sira. Wa dia lan nunjukna sapa wa ka ing sira bihi kelawan ikilah fathu kemenangan mriki siratan ing dalan tarikan tegese dalan mustaqiman kang jejeg ya kan gara-gara Nabi menang kan bisa bikin aturan sekarang yang tawaf enggak boleh telanjang dulu Abu Jahal CS gaya aturan sing tawaf kudu panjang kan kacau semua sistem kacau yang menjadi tidak kacau karena Nabi itu menang karena Nabi menang bisa bikin aturan loh. Nah, bisa bikin aturan, bisa ngatur baru kayak menang, baru kayak tawadhu. Menang. Tahu cuma menang-menangan. Ya kayak gue lah, misalnya kayak kumpul mertua menang, duit wekmu, mobil wekmu, apa wekmu, kan iso ngatur. Bar maghrib deres. IPB-mu sing geng motor kon deres. Tapi nak gue motor nyileh. Jadi kayak pengajian ngenteni IPB-mu gak nggo motor iku. Apa pengajian ngenteni bar IPB-mu urung teko. Gak sudah pengajian kan. Nyileh, no? Wes loro-loro, no? Yen aku sing menang ning omah iku, bar maghrib ora oleh nyetel TV, ndres. Ojo, keren kan, no? Geng motor rubah geng pengajian. Keren, no? IPmu wedi mungkin kono bensin kowe, motor wekmu, uang jalan ya kowe. Yen aku sing numpang. Ribet kan? Jadi kalah yo repot. Jadi sing iso nggawe barokah aturan iku menang. Iso wayah dia kabihi siraton etorikon mustaqiman. Ai sabitu kadhe sing ngukuhno sapa kang sira alaihi alas sirat al mustaqim. Alaihi ing atase siratal mustaqima utawa alaihi alas siratil mustaqim. Wa wa ta'siratul mustaqim iku dinul Islam iku agama Islam. Ya tapi saya ulang lagi dia menang aja dipaksakan. Tapi kena apa nabi ku kok kudu tahu menang supaya iso ngatur dunya napa. Tapi nak kalah terus kan mboten saged ngatur. Mulane kabeh nabi ya tau kalah tapi akhirnya mesti menang. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina sudifu fil ardi wa naj'alahum a'immah. Jadi orang-orang yang pernah dilemahkan itu suatu saat tetap wa naj'alahum a'immah. Tetap suatu saat tak dadekno pemimpin. Mergo barokah wong saleh mimpin iku aturan sesuai sing dikersakno Allah Subhanahu. Terus Indonesia setiap alun-alun mesti ono masjid, masjidnya nggih bersih, paham nggih, jamaahnya nggih tertib. Iku barokah menang, napa barokah? Mbok menang lewat mayoritas, mbok lewat apa, pokoknya menang, napa? Pokoknya menang. Tapi aja menang-menangan nih. Yang penting aja ngandel kangkang sing terlalu khusuk, terlalu tawadhu, miskin wis matur apa ya Allah mun suwi Gusti. Keadaan ini melimpah saya, bapak saya sampai saya. Saatnya berakhir. Napa? Saatnya berakhir. Terus jare malaikat Mikail, rai kaya kowe sugih, gak nguntungno Islam polami. Kaya kangkang pertama didik sak miliar itu pikirannya masjid apa tuku mobil ya kira-kira. Misalnya kangkang tuku mobil kan. Pikiran duwe bojo wayu apa asal wedok. Cara didik sak miliar lho. Ayo kan.
Iya. Lah iku sing mari ra diparingi pangeran. Wis ana iki. Kowe didik samiliat, kampungmu murang ana madrasah. Ya, kampungmu murang ana madrasah didik samiliat. Pertama mbok pikir, pemenang nak suwi dinyak kere. Pertama mbok pikir tuku mobil apa madrasah? Mobil. Wes, iku sing mari terus pangeran ora ana jadwal nyugano kowe iku perkara. Kau tekem jadwalnya pola, no? No jadwalnya apa? Pola. Gak prospek kan? Cara nyugano kowe, cara hitung-hitungan itu gak prospek. Tapi yang muka-muka lah, sok melarat terus. Ya, tapi yang jelas kita janti kemenangan. Kabeh itu diantaranya barokah menang. Eleng-eleng kata sahabat. Riyen teng Ka'bah itu banyak Lata, Uzza, Hubal. Malah sementara taruh 360 berhala, no? 360 berhala. Sampai cara sebagian ulama, kenapa Nabi awal-awal sholat itu kan madhep Baitul Maqdis setelah di Madinah awal-awal. Karena gak pantas madhep Ka'bah. Mergo pas iku ana berhala 360. Jadi nak madhep Ka'bah zaman iku nyuwun sewu kaya-kaya ya madhep Lata, Uzza. Mane pertama Nabi menang sing dihancurkan iki berhala-berhala niku ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nah, pertanyaannya kan tadi itu barokahnya apa? Barokah menang, no? Barokah. Nah, kalau suwon kangkang sing lagi kalah ya sing tawadhu, wis kere mlete. Tapi misalnya kangkang sing kere mlete, apa ya maklum. Lah kapan senenge? Misalnya kangkang wis melarat yo, terus melas kan ya aku lah, aku seneng misalnya sing melarat, terus cewangkruk ning jembatan koyo donya wae, aku ya seneng. Itu satu-satunya cara untuk melupakan masalah. Iki piye isane opo ya? Isane ngono iku. Sono liwat diamuk seakan-akan dekne sing duwe apa jembatan. Ngono iku ya sae, piye nek isane syukur ngono ben apa? Napa? Ben. Penting aja nyemplung. Ini prestasi, no? Prestasi. Tapi ya mau pepeh kowe melarat susah ya aja anti wong Islam sing mapan. Sebagian Islam diuntungno wong mapan. Tapi sing mapan ya aja gething sing melarat. Piye-piye wong melarat iku pasute mandi. Nak ndongakno wong ya mandi, nak ndongakno awake dhewe. Wanyang larat tuh aneh, dengan awal dia ramadi, dengan dia kok mati aneh, aneh melarat, aneh, kalau aneh, kok iso maksudnya? Sakit anjing sakit. Ya tapi lengi-lengi menang itu penting, ya baru kayak menang bisa ngatur no, bisa ngatur. Nabi gawe aturan lah ya tufu bil bait orian, wong udur oleh tawaf ning Ka'bah. Terus harus steril sangka kemusyrikan. Dan ketika menang, Nabi Muhammad menang, iso niru Nabi Ibrahim, yaiku antahira bidalit taifina wal akifina war ruka'is sujud. Sing dhisik Ka'bah dienggo genge Abu Jahal, barokah menang Ka'bah kembali milik ar-ruka'is sujud. Iku ya barokah menang. Lan kula sering ndongakno Islam sing sugih-sugih teng Indonesia, sing jabat sering kula ndongakno. Piye-piye menang ku penting. Sing melarat-melarat yo tak dongakno, tapi mau alhamdulillah aku gak ngerti nak melarat. Dia mau cewangkruk dhuwur kualis koyo donya wae no. Nah kok donya iku apik-apik tenan apik-apik. Alhamdulillah no. Bangga ora. Bangga. Lo sing duwe ra to nek mati. Kalah wis ora duwe-duwe. Ora aku ngecek kok sing duwe. Iki kurang ini Pak, iki kurang ini. Allah karim. Pangeran sik pintere ge hiburan to. Sing pantes ngono iku aku dul sing duwe kok malah. Aku sing duwe ora tau ngecek ora tau diding-diding kok. Bang. Tertek kayak dikai bale ya. Kayak bale dikai kloso. Terus janjian ngopi-ngopi ning kok. Suatu saat itu nak dibuka, kangkang lagi ngopi orang beliwat, lewat gitu Pak. Aduh, mereka gagu, gagu tok, lewat gitu Pak. Lalu misalnya itu terjadi ya apa-apa, no. Pangeran ya maklumi, no.
So, alhamdulillah, semua melarat itu Nabi. Kesayangannya Kanjeng wa yuhibbul fuqara napa? Wa yuhibbul fuqara. Yusab itu kata kesing ngukuhna sapa ka ing sira alaihi ing atase as-siratal mustaqim to ali ing atase siratal mustaqim. Kowe nek gawe rujuk ya aja terlalu fanatik nahwu. Piye adate iki Jawa ya alaihi ing atase siratal mustaqim. Mergo ngilingi piye-piye asal usule lafal siratal mustaqim. Sajane ya rada salah wong ala huruf jar no. Mestine alaihi ala siratim mustaqim niki alaihi ala siratim mustaqim. Mergo wis ana ala napa? Tapi nambah rujuk ala sirat mustaqim kan santrimu bingung dia ana sirat mustaqim mau ning arep sirat mustaqim. Jadi ada tiga Jawa ya ana sing fanatik ana sing ora. Nama saya sarang biasanya biasa. Jadi biasa ya kadang fanatik kadang boten nggo nunjukno dua adat yang sama-sama mlaku napa? Dua adat yang sama-sama napa mlaku. Jadi ana sing alaihi ala siratim mustaqim. Ya ana sing tetep alaihi ing atase siratam mustaqim. Diniati hikayah ning asal usule lafaz siratam mustaqimah. Wa wa ta as-siratul mustaqim. Lah kados ini wa wa mestine kan wa wa ta as-siratul mustaqim karena mubtada no? Karena napa? Tapi ono wae kiai sing wa wa ta siratam mustaqimah karena hikayah no? Ya apapun iku ora usah sok-sokan pinter biasa. Ora yo tak warai lho kok engkek. Ora yo tak warai kok napa? Engkek. Wong aku sing jare wong akeh alime biasa no? Wa tawi as-siratal mustaqim utawa siratal mustaqim iku dinul Islam iku agama Islam. Wa ansuralan nulung sapa wa kang sira wa ansuralan nulung supaya nulung kang sira sapa Allah bi kelawan fathu nasron kelan kemenangan azizan kang kuat. Lah iki eling-eling mulane kula suwun Kang sing lagi melarat lagi susah aja geman gedhe wong Islam sing sugih sing jabat. Piye-piye iku yo melok ngawal Islam. Aja pepe ra sugih terus gedhe wong sugih iku hasud iblis iku. Piye-piye sing nyelametno Islam ya wong sugih-sugih. Sing sugih ya kudu seneng wong melarat. Iku sing dongane mandi kanggo wong liya, eling-eling. Iku sing dongane mandi kanggo ana tambahane, Pak. Piye-piye alamate Allah ridho di antarane iku menang, napa? Menang. Mulane Allah nyukani kekasih rupane Rasulullah diparingi menang. Di antarane target engko aku wis menang Muhammad wa yansuruka Allah nasron aziza za izin la dzulafi napa za izin la dzulafi yang dulu Nabi itu apa-apa diatur Abu Jahal sampai pernah enggak sholat di Ka'bah Nabi. Dan ketika Nabi enggak sholat di Ka'bah Abu Jahal bikin ukuran baru. Nah Muhammad itu benar mesti nguasai Ka'bah. Zaman itu Ka'bah dikuasai Abu Jahal CS. Nabi mboten saged teng Masjid Haram malah teng Syi'bu Mina, teng daerah Imam Syafi'i ini sing dibani Imam Syafi'i khaifu Mina. Mulane tengene tiba wonten walanal ma'la wa khaifu mina. Itu Nabi lama sekali di Syi'bu Mina, enggak bisa masuk Masjid Haram. Masjid Haram di kelompok Abu Jahal CS. Dan ketika menguasai Masjid Haram Abu Jahal CS gawe maklumat, ukuran dicintai Allah adalah merawat Baitullah. Ya ukuran dicintai Allah adalah merawat Baitullah. Apa Muhammad mau ngurusi Gunung Mina? Cara kene ngurusi Gunung Gerangan mulyane ning ndi? Kene sadatul Ka'bah, kene iku pengurus-pengurus. Terus Allah tersinggung nurono ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah satruse. Terus Allah bela, ora masuk ke pinggire Ka'bah tetap mulya wong iman, tiba sing sekedar ngrumat Ka'bah. Paham nggih? Lah umpama Nabi ra tau menang, karena Abu Jahal tetap menanamkan faham ukuran wong apik pengurus Ka'bah. Habis Islam no. Paham nggih? Tapi baru kayak Kanjeng Nabi menang akhirnya Ka'bah dikuasai terus kembali litaifina wal akifina warrukais sujud. Iku ya barokah menang. Nggih napa barokah? Maksud kula supaya kangkang sing seneng wong Islam sing sugih sing jabat sinten mawon lah. Meskipun tak tau ngekeki dhuwit kowe ora apa-apa. Biasa ra dhuwit tenang ae no. No? Mulai ra didekno mbahmu, bapakmu, kowe kurang suwene. Wis terlatih no. Mulane riyen wonten anekdot. Ana presiden anyar-anyaran presiden rapat terus tentang pengentasan apa? Kemiskinan. Kok sesuk ana sing usul. Tenang aja Pak Presiden ya. Kenapa tenang? Itu sudah mulai mbahnya, bapaknya. Artinya sudah terlatih Pak. Ya Pak Guya tapi tadi tak angen-angen masuk akal ya.
Ya bae hasil kula suwun aja geman gedeng wong sugih, wong kuat. Sing nguntungno napa Islam. Piye-piye nabi sing kekasih Allah nggih nate dikai kemenangan. Terus sampean cerita, nabi nate melarat. Saking ramangan diganjel watu, kok critakno. Kowe wani ngalami diganjel watu perkara melarat. Ndak wani juga kan? Cerita kok ngono, seakan-akan nabi sibuk mengganjel wetenge mbek watu. Oh, ora tau ngaji surat Fatah ngono. Ora tau ngaji surat apa? Kon ngajine. Sak cerita di bulan balik. Nabi iku tak akhirnya menang wayan suraka wa nasron aziza edza izin tegese ini kemenangan la dulla kang ora ana ina iku maujud ma'hu sertane al is. Lah nek menang terus ngadepi wong kafir, ngadepi wong-wong sing macem-macem sing kepengin menghancurkan Islam yo tenang, wong wis menang ora tenang, wong kabeh iku kuat. Akhire waladzi anzala sakinah, kabeh wis kepenak wis tenang. Wa ta Allah alladzi dzat anzala kang nurono sapa alladzi as-sakinata ing ketenangan atau makna ketenangan fi qulubil mukminin ing dalam atine wong mukmin. Lias dadi supaya tambah sapa al mukminun imanan apane imane ma imanihim sepertane imane al mukminin. Oleh iman bisyara'i dini kelawan pira-pira syariat agama. Ulama nazala semangsane nurono sapa wa ta'ala wahidatan ing siji min sangi syara'i din. Amanu mongko iman sapa alladzina amanu biha kelawan wahidah min syara'i din. Biha kan wahidah min syara'i din. Minha kang iku setengah saking wahidah min syara'i din al jihadu te kewajiban apa? Jihad. Cara kon jihad ya kepenak doane. Mergo bala ya akeh, senjata ge lengkap. Pokoke wis penak kabeh napa? Wis penak kabeh. Cara kon nglawan Belanda, Jepang, lawan Indonesia ya wis siap kabeh. Pokoke kepenak lah wong nak menang iku kepenak kabeh. Walillahi lan iku kagungane Allah junudus samawati utawi pasukane langit, pira-pira pasukan langit waladilan pasukan bumi. Falo aroda mongko umpama ngersakno sapa wa ta'ala nasra dini ing nulung agamane Allah. Bigorike kan tampa sira kabeh la fa'ala dene iso nglakoni sapa Allah. Meskipun kowe saiki menang, saiki kuat, kowe kudu yakin kabeh iku kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek Allah ngersakno tanpa kowe iso. Contohnya kok kasusnya Abraha. Abdul Muthalib pas itu tuh lemah. Saya ulang lagi, Abdul Muthalib pas itu lemah. Enggak ada kekuatan untuk melawan Abraha, no? Tapi Allah ngelindungi Ka'bah tanpa kekuatannya Abdul Muthalib. Mergo Allah sing ngersakno. Mau Allah ngerahno burung napa? Ababil. Sajane Nabi Muhammad lebih bisa dari Abdul Muthalib. Kanjeng Nabi kekasih Allah kalau mau bisa Allah nolong Nabi tanpa melibatkan wong Ansor, wong Muhajirin. Cukup melibatno misalnya burung napa? Ababil. Tapi Allah duwe kersa kabeh diselesekno manusa. Mulane Nabi menang ya barokah loyalis para sahabat Ansor kalian napa Muhajirin. Sakjane nek Allah falau arada nasradini biwirikum la fa'ala. Umpama Allah ngersakno nulungi agama tanpa kowe la fa'ala dene iso nglampahi sapa Allah. Contoh sing nyata napa? Zaman Abraha kalah kalian Ababil. Paham ya? Nek Allah ngersakno kan gampang mawon napa? Tapi Allah gak dadat teng Rasulullah lan para sahabat kemenangan itu lewat jihad napa? Lewat jihad. Ora lewat glendam tapi lewat napa? Jihad. Wa kana lan ana sapa Allah wa aliman dat sing pirsa bi khalqi lan makhluk Allah hakiman dat sing bijak fi sunihi dalam tindak lampai Allah. Elam ya zal diksi ora kincir-kincir sapa Allah mutasifan dat sing persifatan bidzalika kelawan aliman lan hakiman. Maksudnya ngene, mulane kula bolak-balik matur. Kowe ngaji fi'il mandi zaman mandi ya Allah, tapi kudu ngaji istimal napa? Maksudnya ngaji istimal ngene, kowe aja geman ngene. Wa kana lan tau ana sapa Allah. Wis dhisik Allah aliman. Nek saiki mbah kafir ngono. Senajan to fi'il mandi ku zaman mandi, tapi aja terapno ngono, dol paham ya. Mulane Imam Suyuti wedi nek utekem ngono iku wedi. Mulane terus digenti lam ya zal muttasifan bidzalik. Paham ya, Pak? Mergo nek terus maknane wa kana lan tau ana sapa Allah aliman. Mbah nak perkembangane saiki. Oh, kafir you know. Paham ya? Mulane Imam Suyuti wedi ora utek-utek ngono iku wedi. Terus dene nambah lam ya zal muttasifan bidzalik. Maksude Allah aliman hakimah yo aliman hakimah terus apa? Ora kok tahu, pernah. Napa? Bocah. Mulane penting ngaji mbek umur iku penting. Aja amen ziarah kubur tapi goblok. Tapi aja ngaji umur tok ora tau ziarah kubur atimu atos. Mulane ya ziarah kubur ngaji umur tapi ya sing pas ya apa? Pas iku ya pas. Ya dadi Imam Suyuti iku curiga mbek kowe. Kok nak nganti mbok maknani kana iku zaman mandi apa?
Mau tahu Allah iku tawono sebagai aliman hakim. Mbok saiki ora ngono. Soale wakana aliman maknane wa lam yazal muttasifan bidzalik. Allah itu selalu aliman, ya selalu hakiman dulu dan sekarang dan pada zaman yang tidak terbatas. Terus liyut khilas wong lebono sapa taala muta'alliqun utawa fadhil ta'ala bimahdhufin kelawan sing dibuang. Amaro sing merintahno sapa wa taala bil jihad lan jihad. Al mukminin seorang lagi tapi jihad tentu karena ngadepi wong sing biadab. Tapi kados Indonesia lah, kowe saiki perang mbek Belanda kan ya lucu, perang mbek Jepang sakniki kan ya lucu. Tapi kalau dulu kok damai ya lucu kan? Kabeh ono momentum. Ketika Belanda nyerang kita, memperbudak kita, Jepang memperbudak kita, ya tentu kita wajib melawan kan? Tapi saiki damai ya kangkang tuku produk napa? Jepang. Ya biasa. Biasa napa? Biasa. Kangkang saiki makanane makanan Jepang kan gaya napa? Apa? Seafood Jepang. Amaro tegese merintahno sapa taala bil jihad iklan jihad tujuane liyudkhilal mukminina wal mukminat. Dilebokno jannate ing pira-pira swarga tajri min tahtiyal anhar kang lumaku min tahtiya wal anhar pira-pira sungai manane banyune apa kados ngaji ke esuk min itlaqil mahal wa iradatil hal. Khalidina halilan kabeh fiha ing dalam jannah. Wa yakafirolan ngebur sapa taala anhum sange wong akeh sayatim elek-elek wong akeh. Wa kana lan ana apa dalika mungkon-mungkon kabeh indawah iku fauzan kebejanan aziman kang gedhe. Wong bejo ning donya kaya apa iku ndak sebejo ketika kita sudah nyata-nyata mlebu swarga. Nek bejo ning donya kan isih 50-50 ya nak suul khotimah. Riskan apa? Riskan sing bejo hakikat iku nak wis ning swarga iku wa kana dalika indawah fauzan aziman. Wa ya adibalan nyiksa sapa ta'ala al munafiqin ing pira-pira munafik wal munafiqat munafik wedok wal musyrikin wal musyrikat. Wong munafik wal musyrik ku sifat dasare piye adzonina kang nyangka kabeh billah. Dzonnas sau iklan penyangkanan sing elek. Kirae kita dzonnas sau fi fathisin lan fathai sin. Wa dhammiha lan dhammai sin berarti dzommas su. Tapi itu ndak kiraah kita no. Yang kiraah kita kan wa dzonantum dzonnas sau. Napa? Wal musyrikin adzonina billah dzonnas sau fi fathis sin. Wa dhammiha lan dhamaisin tapi ndak kira kita fil mawadi ing berapa panggonan asal satu kang telu. Kan lafadz su diulang berapa kali? 3. Napa? 3 kan berarti napa? Adzonina billahi dzonnas sau. Terus nggih pokoke diulang 3 kali ning ayat niki. Dzannu annahu la yansur. Dzannu padha nyangka sapa al munafiqun utawa al musyrikun annahu sak temene Allah iku la yansur ora nulungi sapa Muhammad ning kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam wal mukminin ana ora nulungi mukmin. Ya terutama teng peristiwa perang Ahzab. Perang Ahzab itu kan Nabi direbut tokoh-tokoh kafir. Nah, munafik yakin Muhammad iku kalah, napa? Muhammad iku kalah. Lah itu yakin kalah jenenge wa dzanantum dzannas. Nah, sehingga mereka berpikir sebut ini Muhammad orang arah iso mulai, napa? Muhammad orang arah iso mulai. Jadi Allah yang qalibar rasul wal mukminuna ila ahlihim abadan maknane cara Jawa kuwi Muhammad berangkat perang, wis orang arah iso apa? Mulai itu berarti apa? Kalah kan? Nah, mereka berpikir seperti itu, napa? Mereka berpikir seperti itu. Alaihim dairatus sau. Alaihim kuwi ngatasi al munafikin dairatus sau utai lingkaran keburukan. Biduli kelan kehinaan wal adzabi lan siksa. Wa ghadibalan duka sapa Allah alaihi ngatasi al kafirin to al munafikin. Wala analan nglanati sapa taala hum ing kabeh. Apa ada sing ngedono sapa Allah hum ing kabeh. Dadi la anahum abadahum an rahmati napa? Apa yang gerono kata la ana teng Quran abadahum an rahmati. Wong sing kelakuane ngono pasti dijauhkan saking napa? Rahmat. Wa adalanya diano sapa taala lahum maring akeh jahanam ing neraka jahanam wa saat masira wa saat lan iku elek banget apa jahanam masiron apane nggon baline wa saat lan iku elek banget masiron ihya napa ihya. Dadi wasalanu elek banget apa jahanam apane masiron nggon baline ihya tegese nggon baline marjian tegese nggon baline ya kados nikmal abdu huwa boy walhasil ya seperti biasane itu. Walillahi laniku kagungane Allah sarasan junudu samawati te pasukan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Junudu samawati terbukti peristiwa Babel itu. Jadi tidak omong kosong. Allah tuh bisa membuktikan menang tanpa manusia. Ngene iku peristiwa napa? Ababil atau peristiwa Ashabul Fil. Itu kan tidak ada kekuatan Abdul Muthalib tapi Ka'bah tetap aman. Mergo ana kekuatan samawat. Ngene iku burung napa?
ababil. Makanya itu hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika wis ngalahno wong kafir ambek sahabat, Nabi secara lahir menang itu kan melibatkan muhajirin wal ansar. Tapi Nabi tetap menghentikan sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa azza jundahu wa hazamal ahzaba wahdah. Lane ora ana wong tauhid kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku perang, iku cara lahir kan nglibatno Umar ahli duel, Ali yo ahli duel, Khalid bin Walid ahli duel. Kan sahabat cakap. Padahal ora tau nguntal godri sahabat mboten ana. Yo ora melok perguruan PN mboten nate. Yo ora melok pencak-pencak silat mboten. Tapi top. Tapi bae semono tetep Nabi yakin hakikate menangu kersane Allah. Mulane nyifati Allah tetep wa hazamal ahzaba wahdah. Wa hazamalan menghancurkan sapa Allah al ahzaba ing pira-pira musuh wahdahu halis wijine Allah. Mereka Allah, Nabi tahu betul kalau Allah itu tidak butuh itu semua. Kalau Allah ngersakno selesai. Makanya Nabi tetap menyifati Allah dengan tauhid yang luar biasa. Tetap menyifati sadaqa wa'dah wa nasara abdah wa azza zundahu wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah. Mulane tauhid. Mulane nek di dhuwit kok seneng, hakikatku seneng mergo pertolongane Allah. Ora di dhuwit kudune tetap seneng mergo Allah tetap ana. Tapi nyatane tauhid ora ngono. Ayo tauhid markai jane. Makome cek ngono no. Abdud dirham no. In wujida dirham ya farika ilam yujad ya khazina iki jenenge abdud dirham. Walillahi lan kagungane Allah sarasan junudus samawati te pasukan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa kana lan ana sapa Allah wa azizan iku zat sing menang. Ya ta padha wa kana azizan elam yazal muttasifan bidzalik fi mulki dalam kerajaan Allah hakiman terbijak fi sun itu dibaleni nah hakiman terbijak fi sun ing dalam tindak lampe Allah elam yazal muttasifan bidzalik maksudnya capek tenan ya oleh ora percaya kene oleh ora percaya kowe tenanan apa kuwatir naramu nak fi'il madhi iku zaman sing wis kliwat ngajine kan tok kono tok mulane kula suwun aja ngaji nahwu tok dul ngaji istiqmal apa istiqmal ya misale kan nak kana yen ngono tenan salika nazidun qawiyan zaidu dhisik kuat saiki tuwak ya ora kuat kan ngono paham ya mestine ngono lagi film mati ya sesuatu sing wis kliwat nah tapi misale kana manane ngono kafir wa kana lan tau ana sapa Allah ya kafir betul Allah selalu aziz selalu hakim wa lam yazal muttasifan bidzalik. Inna satu ningsun arsalan ngutus ingsun ka ing sira sayyidan halid dadi syahid dadi saksi ala umatika ing atas umat sira fil kiamat ing dalam kiamat ya maksudnya di antara fungsine nabi nyiksani umate teng kiamat tapi itu ya ndak harus seperti itu ya nabi itu hakikate syahidan bi tauhidillah napa syahidan bi ahkamillah syahidan fi kullil khairat pokoknya itu kan saya berkali-kali matur tafsir itu tidak mengikat, semengikat namun dawuh Allah Subhanahu wa taala. Jadi syahidan a'ammu min ayakuna syahidan ala ummatihi fid dunya wa ala syahidan fil haq wa ala syahidan kadza wa kadza. Kayak wong nyekseni kalimat tauhid istilah asyhadu alla ilaha illallah. Berarti kan kunta syahidan fi tauhidillah, napa kunta syahidan fi tauhidillah. Wa mubasyiran lan wong sing ngekeki berita gembira lahum maring kabeh umat iki fid dunya bil jannati lan swarga. Wa nadhiran lan wong sing ngekeki peringatan mungfiran sing ngekeki peringatan mukhawifan tur medekno maksudnya medekno ngekeki peringatan sing ngancam wong sing ora taat mlebu neraka fiha ing dalam dunya ngekeki pengancaman man ing wong amila kang lakoni sapa mansuan ing elek diancam binari lan neraka. Dadi mukhawifan kale wong sing ngekeki peringatan sing takhwif. Jadi mungzir itu takhwif sing bahaya. Napa takhwif sing bahaya? Kowe nek ora taat iku mlebu neraka. Kowe nek ngombe racun iku mati. Iku jenenge takhwif napa? Takhwif. Kowe nek nyemplung ning jurang 30 meter iku mati. Iku jenenge napa? Takhwif. Sapa sing takhwif man wong amila kang nglakoni sapa man suane elek ditakhwif binari kelan mlebu neraka. Tapi apapun semuanya itu demi lituk minu billah supaya kau iman sira kabeh billah iklan wa rasulih antusana bil ya iklan ya sebagian kira iku macane apa liyu'minu billahi wa rasulih napa liyu'minu billahi wa rasulih wa ta'ilan ta berarti napa litu'minu billahi wa rasulih kira iki to napa ta
Lituk minu kok tak lituk minu benda apa? Kira gitu apa? Lituk minu. Ya maksudnya bilya berarti dibaca apa? Liuk minu nak watak lituk minu. Fi ing dalam liuk minu. Wa fi salasati lan dalam fi'il telu ba'dahu sausi liuk minu. Maksudnya konsisten saja kalau liuk minu semua berarti liuk minu billah wa yu'aziru wa yuwakiru. Nah lituk minu ya sama. Lituk minu billah wa tu'aziru wa tuwakiru. Pokoknya konsisten, cara bahasa saya ini apa? Konsisten. Sekali bilya ya fi af'al as-salasah bilya. Sekali bitta fil af'al as-salasah bitta. Nah kira kita bitta. Ya ora usah sok-sokan sapangu nang mbok jajal lho. Cemplungno kali. Ya ora usah apa? Jajal. Quran jajal sesulan sok-sokan sapa ngono waduhe bareng panjang. Ora ana wis error malah maca imalah tambah error. Kira amasyira bulat ada enggak kira apa? Sapa. Biasa goblok wae ora usah enggak. Biasa. Liyu'minu billah wa rasulih bil ya wa ta fi wa fil salasah ba'da wal engdam fi'il telu ba'da tak usih liyu'minu ta liyu'minu. Ijak telu ta iku. Soalnya, enggak bisa bihu ya bener ya. Iya, cek telu. Berarti papat kabeh ya. Kan yu'minu sito. Dan 3 setelahnya. Yu'aziru, yuwakiru, yusabbihu. Ucang itu ngono ora iso. Bebo bener ra kena ya. Yu'minu kan wis sito. Dan 3 setelahnya. Berarti apa? Yu'aziru, yuwakiru, yusabbihu. Lah nak sekali tak kabeh. Lituk minu lid wa tu'aziru wa tuwakiru wa tusabbihu wa yu'aziru lan mulyakna sira wong akeh utawa tu'aziru mulyakna sira kabeh ing Allah yang suruh tegese nulungi sapa wong akeh Allah wa qur'a lan den waca apa bisa ini klan sak loro wa yu'azizu napa terus kaya malah aja geman jajal ya ma'al faqaniyati semertane titik dhuwur wa tu'azizu lho nggih to semaknane mulya kan aziz berarti mudhoaf. Berarti madine apa? Azza ya'izu izzan. Berarti kalau wazan fa'ala azzaza yu'azzizu. Nah, berarti wa tu'azzizu, napa? Azzizu. Iku jenenge wa qur'a bisa ini klan zak loro. Berarti macane seperti wa tu'azzizu. Tapi aja jajal lho tak baleni apa? Ora iku rati mau tak cemplungno kali yo. Buakne Nusa Kambangan gitu. Oh, goblok ilmu pas-pasan, ilmu lagi roh jajal loh. Ya sokoke ngaji di ngono. Anggap ae ku cerita no. Imam Suyuti ku cerita, nek ana sing maca watu azizu wis ngono tok, aja wat maca mbok jajal. Pindah ning endi? Nusa Kambangan. To ning Sukamiskin ngono. Ya, mau dia cerita, nih Imam Suyuti itu nyeritakno, no kira bisa ini ma'al faqaniyah, ma'al faqaniyah itu titik dhuwur, berarti dua coba watu azizu, ya yaknya diganti faqaniyah, terus 2 za, berarti roe jadi apa? Za. Wah Imam Suyuti selalu ngoten, amma ya'malun bitahtaniyah, no? Amma ya'malun bitahtaniyah, nak wa fi qira'atin bil faqaniyah berarti ta'malun. Paham ya? Imam Suyuti muni tahtaniyah ku ya. Nak faqaniyah iku tak. Nggak usah sinau tenanan kok ora ngandel. Kowe anggere maksud muni tahtaniyah iku ya misalnya amma kanu ya malun. Bit tahtaniyah ya malun. Ngono nak faqaniyah tak malun. Paham ya? Lah iki ana qiraah sing darani 2 za ma'al faqaniyah berarti. Tu azizuhu napa? Tapi aja jajal. Qiraah kita kan wa tu azziru napa? Wa yuwakiru lan mulyakna sapa wong akeh ing Allah. Lah nak tak ya wa tuwakiru lan mulyakna sapa sira kabeh ing Allah. Ayu azimuna yu'azimu tekse mulyakna sapa wong akeh ing Allah. Wa dhamiruha te dhamire kabeh dhamir berarti fi'il pira? Papat nih. Papat cek telu lah wa safihu durung. Wis pokoke dhamir fi'il kabeh mau iku lillahi maring Allah. Awali rasulihi utawa maring utusane Allah, enggak dong, mulyana Allah ya wajib, mulyana Rasul, gitu. Kan enggak masalah, misalnya lituk minu billah wa rasulih, wa tu'azziru lan mulyana sira kabeh hu ing Rasul, wa tuwakiru lan ya tegese mulyana sira kabeh hu ing Rasul. Mbok rujukna Allah ngisah karena memang kita harus memuliakan Allah.
Mbok rujukno rasul ya. Sah. Nek cara sarang itu rujukno kulan ya sah no. Ya mulyano Allah. Berarti waktu aziran mulyano suhu ing kulan minallah rasul. Ngono ya oleh. Hu ing al-mazkur minallah rasul. Wong ngono kok repot to. Nak kepen model bakare hu ing mengkono. Iku ya oleh napa? Sing ora oleh iku goblok. Ya, iku ora oleh. Mondok suwe-suwe kok temu goblok ora oleh. Enak sithik oleh nggo syarat pantes-pantes menungso ya sithik ya to jaga. Wa tusabbihu lan maca tasbih sira hu ing Allah. Ay Allah tekse maca tasbih Allah bukrotan dalam wektu esuk wasilan ing dalam wektu sore. Manane bil ghadati kelan wektu esuk wal asilan wektu sore.